Para sutresna sandiwara basa Jawi, sugeng pepanggihan kalihan kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Juluring. Semangke keparenga kita ngaturaken lampahan antri anggitanipun kelompok setunggal saking kelas 9E. Kanthi sutradara Michael Nathanael Indrajaya lan asisten sutradara Fariza Rahmanaura. Sandiwara radio menika dipun damel kagem jangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi ulangan drama modern. Ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Nanging tabunganku siap, Pak. Jenengan kalih tiyang sepuh berlian ugi sampun remen kalih hubunganku. Kula kudu ngenteni napa malih? Mbakyumu sing luwih tuwa kudune rabi dhisik. Kesiapan ora ditemtokake saka pira dhuwit sing kok duweni. Nanging saka kemampuanmu kanggo sabar. Saka kono wiji saka rumah tangga sing kuat bakal lahir. Tapi, Pak, umur kula sampun 30 tahun. Sampun wancine omah-omah. Tapi le, sampean kudu antri nunggoni mbakmu rabi. Saiki masalahe dudu babagan persetujuan maneh, iki babagan ngantri. Nalika semono, Bapak lan Yoma perang dingin sedina muput. Bapak sing tetep karo prinsipe lan Yoma sing uga gampang nesu. Kekarepane Yoma lan berlian kanggo serius wis muncul sajrone 2 taun kepungkur. Duh, Pak, calon tunangan kula kok dereng dugi nggih? Sabar, Nduk. Paling sik macet dalane. Duh, perasaanku kok dadi gak enak ngene ket wingi. Coba metu Nduk, kaya ana tamu teko. Nuwun sewu. Kula nyuwun sewu sangat. Lho, Bu, wonten napa? Wonten satunggal bab ingkang boten saged kita hindari. Sasampune rembugan kalih keluarga, kita boten gadhah pilihan liya kajaba mbatalke rencana iki. Batalake, maksude piye? Mergo drama mantan pacare niku ta? Yoma nesu banget ndelok mantan tunangane Mbak Cecil iku durung mulih saka omahe. Dheweke langsung metu lan Ngrasakno, siji kanggo bapak ibuku, siji kanggo atine Mbak Cecil sing remuk, lan siji iki mbuh. Aku ora peduli Mbak Cecil ora sida rabi. Sing penting tunangane sing wani batalake iki kudu kapok. Berlian, muga-muga awakmu gelem ngenteni aku yen aku mlebu penjara gara-gara iki.
kok ngerasa awak dhewe iki pancen ora ditakdirne bareng ya. Ana wae alangane. Aja ngomong ngono Berlian, kabeh iso diatur. Diatur piye? Awak dhewe wis padu terus. Tekan mobil wae sing meneng-menengan. Wis lah, tenan aku bali saiki. Pak, aku pengen disi Mbak Cecil nikah. Aku wis ora tahan. Ya wis, takon wae karo Mbak Yumu. Njaluk idin, yen entuk bapak manut. Mbak, sampean aja ngurung diri terus. Mripate sampean wis bengkak kabeh ngono lho. Aku bakal bantu sampean golek ijole. Ayo, kanca kantorku akeh sing jomblo lho. Keren-keren. Tak downloadke aplikasi Kencan Premium iki khusus kanggo sampean. Yom, matur nuwun. Tapi mending sampe dhisik wae sing nikah. Aku ora pengen sampe ngenteni aku terus. Tenane, Mbak. Ya wis, tapi tetep ayo milih-milih kene. Wah Mbak, rezekimu nomplok. 122 wong lanang like kabeh. Saham wae kalah bati karo sampean. Halah, kakean, saringan dadi wong 8 wae. Sek, iki ana siji maneh, Yom. Lah, piye Mbak? Iki nilainya separo lho, teko kabeh kategori. Halah, wes ora apa-apa. Wangi ketok lucu. Mbak, iki lho si Andi, saiki wis mapan, ganteng pisan. Aniki males sih, Yom. Aku sitas ngomong hai, dheweke wis bali ping 100. Skip. Yen Betran, piye Mbak? Mobil mewah, captionnya bahasa Inggris terus. Alah, gaya tok. Nah iki, Cokro, mantanmu pas SMA sing misterius kae. Saiki dadi guru olahraga ing SMP Kulon kono to. Kae Cokro, sing wetenge buncit kae. Loh, jarine mbiyen atletis, Mbak. Nuwun sewu, Bu, Pak, wonten napa? Wonten ingkang saged kula bantu? Ora. Dadi wonten napa? Kula niki kanca SMA-ne Pak Cokro, guru olahraga. Kula sampun golek ten Mexos mboten ketemu. Jebul ngajar ten mriki. Oh alah, ngonten to. Kula timbali riyen nggih. Mboten, Mbak. Ora becik ganggu wong nalika lagi mulang. Mboten napa-napa. Pak Cokro. Cecil, piye kabare? Cokro? Yom, wetenge misterius banget. Ternyata nasib pancen beda karo bayanganku.
Nah, saiki giliran seniorku. Edwin iki sing paling sukses, bonusnya akeh. Iya sih, tapi wongnya perfeksionis banget. Aku wedi yen aku gawe salah titik, dheweke nesu. Mbak, sampean arep ngenteni 10 tahun maneh? Apa arep dadi perawan tua terus? Aku ya pengen rabi, Mbak. Tega mau ngomong ngono menyang aku, Yom. Ing omah, Yoma ndelok HP. Pasuryane pucet. Mampus aku. Berlian sasi ngarep arep dilamar wong liya. Yom, wis sinau sabar durung. Rabi iku dudu soal duit, tapi soal sabar ngadepi badai. Sampean mau wis keliru karo Mbak Yumu. Saiki sampean kelangan pacarmu mergo ora sabar ngenteni wektu. Pak, kula mriki mboten ajeng ngrusak acara. Kula namung badhe pamitan sae-sae kalih berlian. Yoma, Ber, aku njaluk ngapura. Aku sadar awak dhewe pancen ora cocok. Matur nuwun wis tau dadi bagian uripku. Wis, aja nangis. Dandanganmu luntur engko dadi ora ayu ing ngarepe calon bojomu. Yom, sepurane sing akeh. Ya, wis tak sepurani ket wingi-wingi. Wis ya, aku balik dhisik. Piye Mbak, sida golek pacar maneh ra? Gampang kuwi, sing penting adikku sing nganti iki kudu entuk ganti dhisik. Wah, angel kuwi Mbak. Tapi coba kene, tak silih HP-mu, tak instalke paket premium. Para sutresna sandiwara basa Jawi, mekaten pasugatan sandiwara asesirah antri. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Jluring. Anggitanipun kelompok setunggal saking kelas 9E. Kanthi sutradara Michael Nathanael Indrajaya, asisten sutradara Fariza Rahmanaura. Miwah para paraga, Yoma dening Gabriel Ardi Kristiano, Cecil dening Ameda Eka Evana, Berlian dening Iin Eka Saputri, Bapak Twin Cokro dening Afgan Abdillah, Ibu calon tunangan Cecil dening Arum Rahayu, petugas tata usaha dening Manda Yuli Aurelia, narator dening Fariza Rahmanaura. Matur nembah nuwun awit kawegatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.